Halo dulur, ojo lali subscribe dan autore sregep upload animasi. Karo notifikasi mbah, ben ora ketinggalan pesan ke pacare. Iki uduwe aja. Welcome to Mobile Legends! 5 seconds till the enemy reaches the battlefield. Aja, Smash orang them! turu tadi. Iki sebengi. All Mbah, troops ada deployed! maneh bejat ilmu. Jam piro to iki? Oh, jam itu. Hah? Jam itu? Mbah! Mbah, kok orang nanya nih bejo toh? Bejo lah itu telat sekolah. Lah, saya sekolah sampean mosok mbah sing gugai. Lah biasanya mbah yo buka aku. Mbah yo repot. Lah, kendang ngatus kono. Rapopo jek nutut iki. Lah, kok wis balik aja? Lah tera iki mang dino minggu kok mbak. Hehehe. Hei alah.